nudana marang kulawarga garwa lan putra liwat kincange alismu kawasa angglandang rasane atiku najan wis ling serius waku aku isih mampu ngladeni selahmu mongko kowe bocah gunung najan bocah gunung kaduka andrimpung jiwa raga kok kurang kehormatan mamprong rubuh ngarep pinjong urip ana kutha gedhe kowe tak tukokne omah saisine kowe apa wae najan sasi demi mesti kasembatan timbang papisahan Kakang Sulistya karewangi samudana marang keluarga garwa lan putra liwat cincange alismu kaduga anggelandang rasane ngatiku najan wis ling serius waku aku isih mampu ngladeni siramu mongko kowe bocah gunung senajan bocah gunung kaduga angrimpung jiwa ragaku kok kurung kehormatan mamprung rubuh ngarep pinjung urip ana kutha gedhe kowe tak tukokne omah saisine kowe apa wae najan sesidem